أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sugeng riyadi taqabbalallahu minna wa minkum nggih. Boten keras pun sesasi langkung ngoten nggih. Boten kepanggih. Mugi-mugi sedanten amal ibadah kita sedaya ingkang kita lampahi wonten ing bulan Ramadan tinampi wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala lan bulan Syawal punika leres-leres dados wulan peningkatan nggih. Kanten Syawal niku maknane meningkat nggih. Nggih. Nah, saged meningkat tentunipun nalika punapa ingkang sampun kita lampahi wonten ing bulan Ramadan saking mapinten-pinten amal ibadah punika tansah dipun reksa wonten ing bulan Syawal nggih. Nggih, salat ndalunipun nggih, sedekahipun nggih, siamipun nggih. Iki pun rampung le sami nyawal. Oh dereng nggih. Lan amal-amal ibadah sanesipun nggih maos Qur'anipun nggih lan sumangga tansah dipun lestantunaken dipun lajengaken wonten ing bulan Syawal punika ngantos dumugi benjang wonten ing bulan Ramadan ingkang badhe dateng. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing dalu punika insyaallah kita lajengaken maos matan buku Al-Usulu Salasa. Kalau rumiyin sampun kita teraken landasan ingkang kaping 3 inggih punika ma'rifatu nabiyyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanten landasan agami kados sing dipun ngendika dening Syekh rahimahullahu taala wonten tika ingkang sepindah ngenal Allah Subhanahu wa taala, lajeng ngenal agami Islam kelawan dalil-dalilipun, dasar-dasaripun, lan ingkang kaping 3 inggih punika ngenal nabinipun, mliginipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan secara wiyaripun sedanten para nabi lan rasul alaihi wassalatu wassalam ingkang saged kita waos wonten ing buku-buku tarikh nggih. Jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Maka yutan kalian mengenal Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Kalau rumiyin ingkang sepindah inggih punika kita ngenali nasabipun, garis keturunanipun nggih. Tesih kemutan, Mbah. Muhammad bin Abdillah bin Abdi Manaf bin Muhammad bin Abdillah bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab lan saterusipun. Semanten ugi makayutan kalian mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita ngenali bilih piyambakipun punika salah setunggalipun nabi saking keturunanipun suku ingkang paling minulya inggih punika suku Quraisy, saking bangsa ingkang paling minulya inggih punika bangsa Arab, lan bangsa Arab punika bangsa keturunanipun Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. Nggih. Salajengipun nggih. Ateges nalika kita prisa bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika keturunanipun Nabi Ismail alaihi salam, nggih. Kita saged prisa bilih garis keturunanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam niku garis keturunanipun sambung kalian para nabi lan rasul. Nasabipun nasab ingkang minulya.
Lajeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika pinaringan yuswa pinten? Nggih, gampilipun 63 nggih. 63 tahun nggih. Sekawan doso tahun niku sakderepipun diangkat dados nabi lan rasul nggih. Dadi anggenipun dipun angkat dados nabi lan rasul nalika yuswanipun niku kawan doso tahun nggih. Sehingga kranten yuswanipun 63 tahun ateges anggenipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dados nabi lan rasul pinten tahun? 23 tahun nggih. 23 tahun. 13 tahun wonten ing kutha Mekah, 11 tahun wonten ing kutha Madinah. Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun angkat dados nabi dening Allah Subhanahu wa taala nalika piyambakipun nglampahi tahanut berdiam diri kagem ngibadah tafakur kaliyan Allah Subhanahu wa taala wonten ing Gua Hira. Lajeng wonten ing riku dipun tugeni dening malaikat Jibril lan dipun talqin surat Al-Alaq setunggal dumugi gangsal nggih. Dados niki ingkang dados tetenger Nabi sallallahu alaihi wasallam niku dipun angkat dados nabi kanthi mandhapipun surat ingkang sepindah punika surat Al-Alaq setunggal dumugi gangsal. Wondene piyambakipun diangkat dados rasul punika kanthi mandhapipun surat Al-Mudatsir nggih. Surat Al-Mudatsir setunggal dumugi gangsal ugi nggih. Lan jamaah ingkang dirahmati dening Allah Subhanahu wa taala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika kalebu warga utawi penduduk kutha pundi? Mekah nggih. Mila piyambakipun lajeng dipun dawuhaken dening Allah Subhanahu wa taala hijrah tumuju wonten ing kutha Madinah nalika wonten ing kutha Mekah punika dereng saged hangetingalaken nggih utawi nglampahi agami Islam secara sampurna nggih. Kranten jumlahipun kaum muslimin nalika niku nembe sekedhik nggih. Mila kagem ngreksa agaminipun kagem jagi siar-siar Islam. Bila Allah Subhanahu wa taala ndawuhaken supados nabinipun hijrah tumuju wonten ing kutha Madinah. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Salajengipun maka yutanuki kalian perkawis ingkang kedah kita mangertosi babagan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam punika dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala bin nidarati anisyirki wa yad'u ila tauhid. Supados elek-elek nggih dumateng sedanten manungsa anisyirki saking tumindak nyekuthaken Allah Subhanahu wa taala. Keranten ingkang naminipun kesyirikan nyekuthaken Allah niki perkawis ingkang bebayani sangat nggih. Perkawis ingkang nyilakani sangat nggih. Perkawis ingkang dipun wastani kedoliman ingkang paling ageng nggih. Bila Allah ngendikaken inna syirka la dzulmun adzim. Satemene tumindak nyekuthake Allah iku tumindak dolim kang gedhe banget nggih. Semanten ugi tumindak nyekuthaken Allah Subhanahu wa taala punika kalebet dosa ingkang paling ageng nggih.
Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendikaken ala unabbiukum bi akbaril kabair. Apa sira gelem ingsun paringi preso bi akbaril kabair kelawan dosa gedhe sing paling gedhe, dosa gedhe kang paling gedhe ngoten nggih. Lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika asyirku billah. Ingkang sepindah dipun sebataken inggih punika nyekuthaken Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi tumindak nyekuthaken Allah Subhanahu wa taala punika perkawis ingkang tansah dipun emotaken dening para nabi lan rasul alaihi wassalatu wassalam nggih. Mila menawi panjenengan presani wonten ing Al-Qur'an sedanten para nabi lan rasul niku ngelekke umate supaya ora nyekuthake Allah. Ngajak dumateng sedanten umatipun supaya tansah nyinembah ngibadah namung dumateng Allah. Nggih. Semanten ugi tumindak nyekuthaken Allah niki perkawis ingkang nggih dipun ancam dening Allah Subhanahu wa taala, innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Satemene Allah iku ora bakal paring pangapura kelawan dosa tumindak nyekuthake Allah, lan Allah bakal paring pangapura kelawan dosa sakliyane nyekuthake Allah. Semanten ugi tumindak nyekuthaken Allah niki saged dados sebab terhapusipun amal ingkang sampun dipun lampahi. Bila Allah Subhanahu wa taala ngendikaken la in asyrakta la yahbaton nggih, maksude pun boten wonten tilas sembelih. Boten namung kados mekaten ananging Allah negesaken wala takunanna minal khasirin, lan teman-teman sira kuwi bakal klebu wong-wong kang padha rugi kranten le ngamal ngibadah nggih sakjroning urip krana tumindak nyekuthake Allah niku dadi ra ana manfaate, ra ana tilase nggih. Padahal tentunipun menawi tiyang ngamal niku kan pengine mirwi hasile kan ngatos ngaten nggih. Atos tiang ingkang nanem pantun nggih. Pengine lek ya weruh le panen pari kan ngoten. Semanten ugi jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang naminipun tumindak nyekuthaken Allah Subhanahu wa taala niku perkawis ingkang paling dipun awisi dening Allah Subhanahu wa taala. Lan iblis saha bala tentaranipun niku tansah ngupadaya piye carane anak putune Adam iku nggih tiba ana ing dosa kang gedhe banget niki nggih. Bila penting kagem kita sedaya tansah nyuwun reksa dumateng Allah Subhanahu wa taala nggih sinarengan nguti kawruh babagan agaminipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged prisa pundi ingkang kalebet tumindak nyekuthaken Allah lan pundi ingkang mboten. Semanten ugi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punika dipun utus dening Allah Subhanahu wa taala supados ngajak supados nyinembah ngibadah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dan niki ugi ingkang dados inti dakwah pangajaipun sedanten para nabi lan rasul ngajak supaya nunggalaken Allah nyinembah ngibadah namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Dasaripun nggih punapa ingkang kasebat wonten ing surat Al-Mudatsir kala wau nggih kita aturaken bilih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun angkat dados rasul kanthi mandhapipun surat Al-Mudatsir. Allah ngendikaken ya ayyuhal mudatsir, he wong kang kemulan ngoten nggih berselimut ngoten nggih. Nggih. Kum fa'angdir nggih tangiyo
Fa'angdir lan wenehono peringatan nggih. Wa rabbaka fakabbir lan pangeranira fakabbir mongko agungno. Wa thiyabaka fatahhir lan rasuhanmu sucekno resikono. Wa rujza fahjur lan brahala-brahala iku fahjur tinggalno. Wala tamnun tastakthir lan aja sira ngarep-arep oleh napa piwales nggih. Tastaksir nggih. Wala tamnun lan sira ora aja weh-weh mergo ngarep-arep tastaksir piwales kang luwih akeh ngoten nggih. Maksudipun menawi peparing niku nggih aja krana pamrih ngoten nggih. Nah, sesuk muga-muga le mbalekke double nggih. Wali rabbika fasbir lan marang pangeranira fasbir mongko sabar. Nggih. Saged dipun presani samangke wonten ing surat Al-Mudatsir wonten makna kum fangdir nggih. Tangio lan wenehono peringatan. Meskipun yung diru anisyirki wa yadau ila tauhid. Dadi ken napa wungu lajeng ngajak dumateng keluarganipun, dumateng sederek-sederekipun nggih. Dan dipun wiwiti wa angdir asyiratakal aqrabin lan wenehono peringatan asyiratakal aqrabin marang keluargamu kang paling perak nggih. Ila lajeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajak dumateng sinten garwanipun Ibu Khadijah radhiyallahu taala anha nggih. Dadi saking golonganipun tiyang setri ingkang mlebet Islam awal-awal niku Ibu Khadijah radhiyallahu anha. Saking golonganipun bocah cilik sinten Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu. Saking golonganipun budak sinten Bilal niku mungkin lebar-lebare Zaid bin Harisah nggih. Saking golonganipun tiyang kakung ingkang dewasa sinten Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala. Nah, saking Abu Bakar niku, karena Abu Bakar niku nggadahi rencang-rencang ingkang kathah nggih, para penggede nggih. Lajeng mungkin mlebet wonten Abdurrahman bin Auf, Thalhah bin Ubaidillah, Sa'ad bin Abi Waqqas lan sanes-sanesipun nggih. Masyaallah. Aja'a supaya kabeh padha nyembah ngibadah ngumawula marang Allah nggih. Wa yungdiru anisyirki lan nggih elekno para menungsa kuwi sangka tumindak nyekutake Allah Subhanahu wa taala nggih. Nah niki misi tugas dakwah para nabi lan rasul ingkang paling utami lan paling agengipun nggih. Ranten kita prisa nalika niku penduduk kutha Mekah niku sami napa nyembah kalian brahala nggih. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam ngajak supados sami mlebet Islam kanthi ngeroraken kalimah syahadat la ilaha illallah. Ora ana sesembahan kang bener kejaba mung Allah. Nggih. Nah, konsekuensinipun nggih sinten ingkang kersa ngikraraken kalimah la ilaha illallah gelem ninggalake sakabeh ingkang disembah sakliyane Allah. Nah, tiyang kafir Quraisy prisa nggih. Nek nuruti apa kang dadi pangajake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngucapake la ilaha illallah gelem ra gelem aku kudu ninggalke Lata, Uzza,
Manat, Hubal nggih, jeneng-jeneng brahala ingkang gedhe ngoten nggih. Nek kuwi tak tinggal nggih mesti aku didoi karo kanca-kancane. Nek kuwi tak ucapke mesti aku bakal seperti ini pokoknya napa oleh ancaman saking kanca-kancane didoi kanca-kancane mboten namung niku rumiyin nek mlebet Islam niku napa ngantos dipun siksa lan sanes-sanesipun nggih. Bila tiyang Arab paham nggih. Nah, sehingga segede sanget tiyang-tiyang ingkang lajeng kersa hanampi punapa ingkang dados pangajaibipun Nabi sallallahu alaihi wasallam keranten pikantuk hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Mboten sekedhik ugi ingkang gengsi, bisa gengsi. Nggih. Ha ning aku nek ngoten iki. Wis mending aku akeh kancane, akeh pengikute, duweni jabatan, duweni kedudukan tinimbang ngetutke ajarane Muhammad alaihi salatu wassalam. Nggih. Masyaallah, ngantos pakliipun piyambak. Nggih. Sinten? Abu Thalib niku gelem bela krung kebi nggih senajan akhir-akhiripun boten kersa ngucapaken kalimah syahadat la ilaha illallah. Abu Thalib niku pirsa nek sing diaturaken dening Nabi sallallahu alaihi wasallam niku leres. Piyambakipun ugi pitados menawi ponakane niku nggih utusanipun Allah. Ananging nalika sakaratul maut niku ditunggoni kalih kancane loro, Abu Jahal kalih Abdullah bin Abi Umayyah. Okay. Nalika Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan nuhajju laka biha indallah. Duh paklikku, okay. Mugi panjenengan kersa ngikraraken kalimah la ilaha illallah sawijining kalimah ingkang samangke saged kula ginakaken kagem bela panjenengan wonten ing ngarsa dalem Allah. Okay. Sing loro niku ora gelem melu meneng. Ralila nek kancane slamet ngoten nggih. Lajeng disauri kali Abu Jahal kali Abdullah bin Abi Umayyah, ya Abu Thalib, ya Abu Thalib, atarghibu an millati Abdul Muthalib. Apa kowe sengit karo agamane mbahmu Abdul Muthalib? Nek kowe gelem ngetutke apa pangah ingkang dadi pangajahe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ateges kowe kuwi hakikate sengit karo agamane mbah-mbahmu. Dipentoke ngoten niku. Akhire Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih mboten kersa kalah ngoten nggih. Saking tresnane kalih paklike ingkang sampun gula wentah wiwit umur pinten taun? Pinten? Wiwit umur 8 taun nggih. Keranten nalika yuswanipun Nabi niku 6 taun dipun tilar kalih ibuipun Aminah lajeng dipun nggih gula mentah dening simbahipun sinten? Abdul Muthalib ngantos yuswanipun 8 taun. Nalika 8 taun bae tilar dipasrahke karo paklihe Abu Thalib nggih. Nanti tekan diangkat dadi nabi lan rasul melu ngrasake rekasane nggih. Bela krung kepi agama Islam nggih. Ananging jamaah ingkang dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala, nabi nggih mboten kersa kalah nalika ngajeng ngoten niku, sing loro mo ya ora gelem meneng ngoten. Akhiripun teng pungkasanipun ajalipun nggih Abu Thalib mboten kersa ngikraraken kalimah syahadat la ilaha illallah. Nggih. Wonten riwayat sanesipun dipun terangaken bilih salah satunggalipun sebabipun Abu Thalib niku mboten kersa ngikraraken la ilaha illallah nggih punika saumpama nggih Abu Thalib ngendika saumpama aku kuwi ora wedi yen menungso kuwi engko bakal nyacat aku nggih ngelek-elek aku temen aku bakal ngetutke agamane Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Dadi niki nggih. Kadang ingkang naminipun kedudukan, jabatan, pengikut niku dadi ujian nggih. Leres jane genah nek iki bener, nek aku melu sing bener.
sing ngetutke aku lunga kabeh ngoten. Nah, terus kepiye ngoten. Nah, kadang kata semekaten mila jamaah ingkang dipun-rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kata semekaten nggih. Nggih. Palihe Nabi ingkang leres-leres napa mungsuhi sinten? Palihe Nabi niku kan kapérang dados 3. Sepindhah ingkang kersa iman dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mlebet Islam sinten niku? Hamzah kalih Al-Abbas radhiyallahu taala anhuma. Wonten pamanipun Nabi ingkang mungsuhi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinten? Jahal Abu Lahab. Abu Lahab ngoten nggih. Abu Lahab niku jek ana mambu getih ngoten nggih kalih Nabi. Tesih sedereke iki mbak, tali iki mbak. Ning gotanane nggih. Jenengan saged presani teng surat Al-Lahab. Tafsiripun kados pundi? Nggih. Pendak dina kepanggih kalih Nabi ning niku jalari iman dumateng Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih. Niku nedahaken bilih nasab niku ora dadi jaminan ngoten nggih. Perak kalih wong soleh niku ya ora dadi jaminan nek ora oleh pituduh nggih. Nah, nyatane Abu Lahab niku omahe mung celak nggih mboten tepi. Kali Nabi SAW ning bendina nglarani ya werna-werna ngoten nggih. Lajeng ingkang kaping 3 pamanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang boten kersa iman ananging mbela ngrungkebi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinten niku? Abu Thalib. Nggih. Nggih. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Kita lajengaken nggih dados Nabi sallallahu alaihi wasallam lajeng ngajak dumateng keluarganipun ingkang paling celak lajeng saking niku nggih bertambah meluas sehingga setunggal maka setunggal tiang-tiang Quraisy niku sami mlebet agami Islam. Nggih. Wa rabbaka fakabbir nggih lan pangeranira Allah Subhanahu wa taala fakabbir nggih mongko agungno nggih. Nah, dari iki dipun terangaken maksudipun fakabbir agungno nggih punika adzimhu bitauhid. Agungno Allah iku kanthi nunggalake Allah Subhanahu wa taala ing dalam sedanten amal ibadah. Nggih. Niki cara ngagungaken Allah ingkang paling agung nggih. Kanthi dadosaken Allah Subhanahu wa taala punika siji-sijining sesembahan ingkang kita sembah, kita ibadahi nalika ngibadah. Niku bukti tiyang niku wau leres-leres ngagungaken Allah Subhanahu wa taala. Wa thiyabaka fatahhir lan rasukanmu sucekno. Nggih, resikono. Nggih. Ay tahhir a'malaka anisyirki. Wonten ngriki maksudipun inggih punika tahhir a'malaka, sucekno sakabehing amal ibadahmu anisyirki sangka tumindak nyekutake Allah. Nggih. Keranten ingkang naminipun nyekutaken Allah niku hakikate rereget nggih. Ingkang naminipun dosa niku kan estunipun rereget kanaten nggih. Bila supados amalipun punika tinampi wonten ing ngarsa dalem Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun dawuhaken sucekno amalanmu kuwi sangka sakabehing tumindak nyekutake Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Keranten Allah punika thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah niku maha sae lan boten kersa nampi kejawi ingkang sae. Nggih. Sucekno amalmu, atimu sangka sakabehing niatan-niatan utawa tumindak nyekutake Allah. Nggih. Warujza fahjur lan brahala-brahala iku mau nggih tinggalno. Nggih. Minangka bukti nggih
resipun manahipun Nabi sallallahu alaihi wasallam saha sedanten amalipun Nabi sallallahu alaihi wasallam niku supados ninggalaken sedanten wujud peribadatan dumateng sesembahan-sembahan salentunipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga keyakinanipun manahipun amalanipun sedanten murni keranten tumuju wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, keranten namung Allah ingkang berhak nampi sedanten amal ibadah, semanten ugi keranten namung Allah Subhanahu wa taala ingkang pantes lan berhak dipun ibadahi. Wondene salentunipun Allah Subhanahu wa taala niku namung titah nggih. Lan ingkang namanipun titah niku mboten pareng lan mboten berhak nampi amal ibadah. Intine niku nggih. Jamaah ingkang dipurmati dening Allah Subhanahu wa taala, nggih, mbok pilih kagem perdana ngoten nggih. Iki dumugi semanten rumiyin, insyaallah kita lajengaken bincang wonten ing pepanggihan ingkang badhe dateng. Wallahu taala a'lam bissawab. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring taufik lan hidayahipun dumateng kita sedaya, lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kemudahan dumateng kita sedaya ing dalem nyinaoni agaminipun Allah, dipun kampilaken ing dalem memahami agaminipun Allah, dipun kampilaken ing dalem ngamalaken agaminipun Allah, dipun kampilaken ngikhlasaken niat nalika ngibadah dumateng Allah, dipun kampilaken miderek pitedhahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring keistiqomahan dumateng kita sedaya saya nalika gesang wonten ing alam dunya punika, wonten ing alam kubur, ngantos dumugi menjang wonten ing yaumil qiyamah. Dan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala dadosaken pepanggihan wonten ing dalu punika dados sebab dosa-dosa kita dipun ampuni dening Allah Subhanahu wa taala, lan dipun angkat derajat kita wonten ing arsa dalem Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi ingkang kita gladi sarangan punika dados ilmu ingkang manfaat, lan mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah ngreksa kita saking siksanipun Allah, lan mugi-mugi samanggihipun kita sedaya linebetna wonten ing surganipun Allah Subhanahu wa taala. Wallahu waliyudzalika wal qadiru alaih. Kaula cekapi semanten kita tutup kanthi tunggu kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufik wal hidayah, akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.